cáncer del hígado es pudiente. Pulo, wis pejamu anakku. Wangi iki cetha wis ora bisa dirumung. Ngentire kanser guratake laku bedamen merucut saka pangimpen. Ing petenge kebonan ora luweh mung bisa ditemokake swara kempisike walang kayu utawa kucing-kucing playon oyak-oyakan ngumbar sawujud nepsu murahan. Ngentire gangsir wis ora ana anakku. Saiki wis diganti suarane radio lan televisi. Saben wektu jereng warta kamuskilan lan ilangi rasa kamanusan. Pulo-pulo wis bejamu anakku. Ngentire gangsir wis ora bisa dirungu. Saiki weh becek enggal mapan turu. Sopo ngerti impen-impen endah melati teko lan renggani. Akhire awake dhewe bisa ngonceki werdine jaman sing sanyatane. Kekidungane simbah dening uci Fuadiyah. Ing pinggir ratan kene, ing ngisor dipan kono, ing dhuwur dikli iki, ing kene, ya ing kene, simbah tansah angudan. Tembangnya, tak lela, tak lelo lelo ledung besuk gede dadi yo wong agung. Saben mripat wengi wis kumlawe dak simpen kekidungan kang ginawa angin. Konjuk donga mugi Gusti ngijabahi lan pangestumu simbah bakal dadi piweling dalan kang bakal tambah dalan kang sarwa kebak eri dalan kang rinoso wengis tumrap jangkahku. Nanging simbah kira jangkahku bakal kandhut. Yo, hidungku denganmu iku kang tansah keprungu. Gawe gregeting manah lan sukmaku. Nglakoni dina-dina kang wis kagelar ing lembaran-lembaran ing ngarep. Simbah, apa isih bakal keprungu kekudanganmu mengko